Kowe engko anggere aku nesu aku rono tak banting ambiar. Kok dibanting barang? Lah kowe ngeyel banget. Kompak itu namanya bersatu. Ngono lho, guyub rukun. Oh maksudnya bersam kompak to kuwine. Guyub rukun kompak. Oh kompak. Nanggap wayang. Oh bersama-sama nanggap wayang. Kompake wong 100 pira, penduduk dusun Lepu iki 100 pira iso kompak nanggap wayang. Oh bersama kompak nanggap wayang. Duduk desane kompakan. Sing bener Kelebu bersama-sama nanggap wayang dalange Kiseno Nugroho Gendeng. Aku ki nek ora ngejak ya kowe iki mesakake. Nek tak jak lagi ki dalang digendeng-gendengke. Ya ora apa-apa. Lah nek dalang